Kalau aku sih oke. Kalau aku sih yes. Cahayu aku ngenteni Mundak saiki Mas bayarannya undakno 10.000 ya Mas. Gelem bawa lho saiki aku akeh ngrungokne Mas. Jenggot iki mundak isa bawa saiki. pengen ngerti sengaja iki tak gawe beda tak unekke ning kene ganti paidu Boten sae Mas. marang meko henyang kosong Masuk. genah kecekik ngono kok Oh, seorang efek Mas, wis sik mening iki kaya ngene kok. sentakan wangar atane oreki Dan aku seneng lho nek enek MC terus purun bawa terus mangke ngancani nyanyi ngono jan paling seneng aku Mas. terus kenalano Ele disampekne sisan to mumpung ning kene. kok ngendi janji-janjiku heleng sumadras ing tias ing sun lapor nimasing sun prasapa sinaksenan umi langit bari aku lali ontene jajal Kenton saithik mawon no jenengan ki mboten pareng ngokoh lho mungkin ndak pitike mati. sirku ki ngokoh tak baleni sesuk sore ngono kok Alah mambu wisan. Tangising tiang ngenteni padang rembulan kecentok cengkok Cilacapan Ora apa-apa tra yo sok-sok teko Cilacap, sok-sok teko Bekasi. nyongi gak anggere kaya iki mandan lali kaya kowe lho Aku nyauri piye iki? Iso. miki nyongi ya kesu banget ya arep adus bae lang tak banyu babar blas ora ana banyu babar blas Embo. sanyone muter ya Eh, nyongi kesu banget ya apa kuwi? ya ora kepenak ya atine kok nyongi cukup priben Nyong pengen nyanyi nyong. Nyong pengen nyanyi. Rika wae lah sing nerusna lagune yen ing tawang ana lintang kaya kowe Manggala apa kowe Mandala ya Mandala musik Mas. iya dibacot nak ayo mangga
pasugatan ngagem bapak-bapak kang nembe ngrapi pasugatan. Sing nembe kondur ngaturaken sugeng kondur, Pak. Kok nggih kesesa mawon. Ini keluarga jauh. Oh, saking pundi, Mas? Ini dari Jawa Timur. Jawa Timur. Lho, kene Iya. ya Jawa Timur loh, Mas. Wah, Ponorogo Jawa Timur Iya, juga ya. dong. Wah, saya lupa. Sering di Cilacap sih jadi saya lupa. Iya, ngono ya. Aku rasa nyauri aku nak ngono kuwi. Wilujeng kuntur sadayana. Oh iya, kayak kue lo akhirnya nang kulonan ya. Ya yang ya lupa. Turun ngentek. Dorong. Ya diterus nala ya kue. kok ora gelem senggak? Nyongi ngeli. Ngelih. Ngelih ki luwe ya, Mas. Iya kayak kue. Kuwi enek gedang kuwi Wis ana sih. apa? Oh, mandan anak soto kayak gue. Sopo kayak apa, Mas? Soto, Oh, soto. soto Jawa. Rawon. Soto anak gue. Oh, soto, enek soto. Nyongi Aku mah ora dikeki, Mas. yang gue Soto. jalu kayak gue lik anak soto lik telu mantan gue sinden kayak gue lho. Burung teh Lanjut, Bro. jadi terus nana.